Yo. Gendong banyak. Jare emang kongyan rene tapi kok nggak enek. Kongyan, kowe neng ndi? Kongyan jane neng ndi to? Yo sesekali iki menikmati urip nang omah hawane sumuk. Ngene rada pikirane rada tenang slow sithik. Tapi sebenarnya goleki apa ora ya? Wong iki sebenarnya penggaweane iki lek aku ketok ora nek ngomah ngono mesti goleki, mesti nyusul. Samarku gek nyusul rene prayo beh gek waduh lho omah. Aduh, tapi pikiran ngene rada plong saiki. Jadi ora sepaneng, ora mambu uyuh. Ora mambu kletong. Nanti aku ki arepe mangan ngono ki lek nang omah ra kolu mangan. Apa ya wong open-open iki ngono kuwi ya paling. Jadi wis eruh bendinane karo sing diopeni. Akhire ora kolu mangan. Pikiran bundel, pikiran jibek lek nyawang kali kaya ngene iki jan iso adem. Ngene iki jan kaya-kaya njegur, gek adus, lumban, nyobrang tekan kono, nggono kuat apa ora ya si anakku. Lah terus engko lek aku njegur lekas makbyur. Lah nek bajule, lah engko dimplok bajul. Lah ra sida lek no. Utawa mu enek ning kono kae karo mbuwengok. Aku bebas. Aduh, kok diarani wong kentir. Alah, kok mikir tekan ndi lho. Wis rasa mikir tekan ndi yo pikirane malir-norno lek dhewe encen ngene iki. Dhewe iki omonge dhewe kaya wong ndos, kaya wong pedhok. Tapi sing penting ora guyu. Lek ngomong dhewe lek ora dicampuri guyu kuwi sik aman. Lah contone dalang ngono kae kan yo sampai sore sampai isu omonge dhewe, disaur-sauri dhewe. Nganti kok ya ora mimiren ngono lho gumunku iki. Lah padha karo aku ngene iki kaya wong pedhok lek dirungokne kok omong dhewe. Tapi ternyata nyawang kali berantas iki nganu, adem ngono ning pikiran yo. Sik to. Engko isbah nyusul sama aku. Lah, rak tenan to lah kae. Yuk karo sapa ngono kae mang. Ya Allah, bel becak. Masya Allah, Bel. Gek kowe mang karo sapa to, Bel? Dewe. Ya Allah. Ya alah, Bel. Seteko kene dhewe tapi kok. Ya Allah, gek ra kesel mau. Enggak. Ora diterneni Ken? Enggak. Oh, biasane kowe nandi-nandi kan diterneni Ken. Enggak, mlaku dhewe, Kong. Gek mau sarapan purung to? Wis. Wes, Wis. tenan. Pareng wis. Kok ngerti memang jalure rene? Mlaku terus dalan temu-temu. Lah, biasane kowe pojokane Blitar Kindaro iso tekan kene lho. Iki jenenge apa kene iki? Serut. Oh, ya wis. Nom-nomamu mesti dolan nang kene penggawemu. Iya to? Tahu. Oh. Mesti jaman enom mesti sapa murene mesti pacaran. Ya ora? Iya. Iki pacarmu saiki nek jan Hilang. kowe mangke mlaku ya Allah sikilmu nganti abang kabeh ngono kuwi. Ngono kuwi mbok wayahe iki ngongkon niken apa ngongkon sapa ngono kon SMS. Aku yo wedi lho. Wedi nyapa? Terus neni malah. Seneni sapa sing nyeneni? Aku ya lho. Kom, wong diomongi Pak Wo kon bayar pajak. Duh, iya ya Bel. Wayang bayar pajak. Wong duwe dhuwit engko apa nganu Apa? Wah kuwi jenenge utang bank plecet ae yo. Pepet tok. Gek pajak iki yo ora akeh sih sajane sekitar 200-an tapi lho engko lek ora bayar pajak nek ngurus-ngurus surat ning desa ora di nganu ora diwehi surat. Kayak utang bank plecet iki anake brewake to. Lah iya, aku ki sing tak pikir yo ngono lek udang sampean, utang bank plecet iki anakane mesti akeh. Terus ora utang bank plecet yo terus piye? Ngene, diakali engko lek nyilih bank plecet, ya to. Kan nyilih
babon karo bapakane. Lah, engko nek wayah nyaur disaur anake tok ae, Bel. Lah apa ya enak kong. Lah iya, yo nganu lek ora enek yo wis pokoke engko lek nganu tak aku ae sing alasan ngono pokoke iki nganu babone karo bapake mati. Tok. Kuwi ngono jenenge ngapusi, Kong. Alah, mandek ngapusi sak dilu saithik. Dhek ya penggane ya nganakne dhuwit ya genti dihapusi, dileceti genti ben kapok, ben aja sok nganakne dhuwit. Wong ki lek nganakne dhuwit iki sok nang kono nganu, lek dipendemi modot-modot ngono. Modote kaya impon ae, Kong. Lah iya, kaya impron ae kesenggol terus modot. Lho, imange Mbak Babel ro improne. Ero lah mbiyen aku dange. Lah, tamu dang impron. Layak improne lek ro Babel langsung uget-uget ngono. Wis ngene saiki lungguh ning kursi kono kae sik, terus leren nggih ngombe-ngombe aku mang nggawa banyu putih karo wedang kopi karo jajanan ngono. Yo, Rono apa Rono? Kono ae penak sing pinggir kali. Demenamu karo nyawang iwak. Engko lek nyawang iwak ngantuk kejegur di pangan bajul. Bajul lho, bajul arep ngemplok. Babel prayo wis anu gila ro ambune. Ambune sepi ngehe pesing. Bajule langsung ngono. Apa neh terus mambu kletongmu. Iya bajule langsung dirap-dirap. Iya lho. Kae ben enek swara cilot. Kowe cilot ta Babel? Arep Ya wis tak tukani cilot sik, gek lungguh kono, tak tuku cilot. Sik, kene. Kowe rono dhewe wani ora? Wani. Ya. Duit-duit blawu tukokne cilot ae. Tumbas cilot sedoso, Pak. Lho, iki wah iki. Niki bahane cilote napa, Pak? Bahane teko Kanji mong. Oh, mboten iwak bajul nggih. Lha nggih. Oh, cilot iwak bajul malah nganu nggo bar mangan bajul-bajul. Mantap. Lah nggih. Lah iya lek cilot bajul pero cilot bumbu kacang. Aduh. Iki lek dolan ning bendungan serute mesti enak ya Pak iki. Pasti enten bendungan serut. Nggih. Cilot bumbu kacang. Nggih, cilot bumbu kacang. Matur suwun Pak nggih. Nggih. Asik, lho Bel, oleh cilot Bel. Cilot bumbu kacangnya. Ora usah kakek sithik ya. Sik aku tak kudu yo tak sik. Endi yo? Pinggir kali. Apa? Sik keblet. wis mari, Kong. Wes dan lo lega Bel. Yang enggak iso. Yo iso ta yo, mau tak cekel celup nang kali brantas kono yo resik. Wes ayo balik. Wis gek anu selawan lho kowe gek urung jangan rong apa gendong ae. Piye kuat apa ora iki? Njajal beh. Dan Mbah Bel iki. Derene. Yo. Becekan.